Lah ono po enak kaya tari Bali lho, ngene kok kaya Upin Ipin. Lho. Aku kan melu-melu sampean to ya Allah cowil. Kok kaya ambon to rumah aku. Bocah apa? Bocah ndelodok. Lengen digendong, lengen digendong Bu Kris. Lengene kali pupu kula. Iya apa. Iki asine sing salah iki. Pupune sampean kecilien sampean e. Lu terah tak cilikno, engko nak lunga-lunga. Kaya keri lek cilik. Malah praktis Mbak. Jalmu kali wong loro ning kapur nyoto aja ngreng rasa syukur iki mau kudu nyungklang diwiti nganggo kuton manggung ala Mbak Sendur karo Alaika karo ala ya wis kuton manggung gak kowe kaya ngono iki jebul adi-adiku lanang dorong kondur alhamdulillah iki gemi karo seni nggih saking tresnane kula kalih jenengan niki. Nggih, Mas Lentem, ngeten nggih. Alah baku mau wedi mulih kok Mas aku Mas Lentem kok Slentem kaya. Slentem kok Slentem. Slentem Mas Pilek. Nggih, Pilok. Pelok. Pilok. Pelok. Pelok. Pilok niku acet. Lho lha ngi sapa ngerti panjenengan asal mulanya dari cet sapa ngerti kan ya. Duwe sing ngecet bapak. Lha nggih, oh bapak ngecet. Nggih. Eh ngecat ngecate pripun? Ngecat WA niku napa? Oh kuwi jenenge ceting. Jimbaku sampun sampe jagong kalian panjenenganipun Pak Eko. Sampun jagongan kali Pak Eko panjenengan kula wau. Sampun. Alhamdulillah sampun. Gek ngomongne apa? Ah ngomongne niki wau kopine napa? Ku kopi. Kopine jan luar biasa. Lho kopi luar biasa ku piye? Kopi rumah saku ya ireng ngono kae. Mboten pahite ra umum. Lho, kopi pahit kuwi identik karo menjaga kesehatan. Kok saged? Lho, sapa sing gelem ngombe kopi pahit bakal nemu urip sing legi. Aja mikir pahit apa legi terus akhire dadine malah pahit ora penak. Berawal dari pahit akhirnya menjadi sebuah yang manis. Sebuah yang manis kehidupan yang manis. Aja nganti kopi legi terus akhirnya hidupnya pahit. Ya pilih ndi kowe?
Bagi pilih pahit rin. Nah, pilih legi terus. Nonton. Jadi kok. Lagi terus makin nak kencing manis. Nah, kencing manis ini delok-delok. Pripun? Karena si kencing ini wangi manis, apa wangi merengut, apa wangi apa lengur, kan ya orang ngerti. Lengur ya apa? Lengur ya apa? Lengur itu kayak ambune ulong. Ini merengut terus. Oh, badak. Penguk. Nah, corong gini diwe. Buatan kencing manis itu apa? Kalo tak pengen roh, sampe kok ngomongin kencing manis. Apa tau ngalami? Napa? Boten, rencana ini selendam. Lu kok rencana biatokmu? Lho lah iya kencing manis ki apa? Maka ucapan adalah doa. Lah sampean kok ngomongke kuwi, engko gek senanu berdoa dingge awake dhewe. Maksudnya kencing manis niku kalau lihat orang yang manis niku kudu kencing ngoten lho, Pak. Nah, nek ngono kuwi jenenge wawasanmu luas. Pikiranmu reget. Wawasane luas ning pikirane reget. Sakniki pun mboten reget, mun bakdo kula pel. Oh, pun dipel. Pikiran kok mbok pel lho, rumah sam. Lah timbang reget lho, Lok. Lek ngepel ngangge apa? Ngangge Baiklin. Oh, Baiklin mongko dipel ora disaponi sik ngeres lho. Ngoten. Kudune disaponi dhisik. Saponi sik. Lek panggah reget ya soalnya diseseti dhisik ya anu. Iki wau kutut manggung nggih Pak Rudi. Lah sapa to sing ngomong dudu kutut manggung iki mung kutut manggung. Kuda nyongklang. Kuda nyongklang. Gending Jawa sing banget kawake ning isih ngrembaka nganti saiki. Alhamdulillah. Nah, nek perkawis ngoten niku wah slentem nggih saged. Iso. Saged niki bawa sembarang saged. Sik upamane jil pocong, dadang gula. Ah. Upama aku pengen pocong. Nyingkar nyingkur ngoten nika. Wah saged niki. Tunjukkan bakatmu dem. Anu nggih cakepane upil nggih. Napa? Apal nggih kok upil. Apal kok upil. Kok upil. Lah wong iki kaya upil tak tamani susu ya. Upil. Kami sosolen sol-soldo. Upil sak menten irunge sepinten. Sapa ngerti irunge abuh. Tunjukkan bakatmu ketokno kabisanmu. Kabare sing tak tampa saka angin jarine dheke sapa iki slendem iki iso nyuwara wedok. Lho iso nyuwara lanang. Mosok iso nyuwara wedok lanang, wedok lanang, lanang lanang, wedok wedok we wenang. Wedok tekan wenang. Lah ya wedok karo lanang. Oh nggih. Mosok nggih. Insyaallah. Lah lha niki lho seksine. Seksine sapa? Ya sopir-sopir. Kok sopir-sopir lha iki Mbak Prabu iki seksimu. Berarti kowe terdakwa. Dawa lho iki kok urusane. Mboten diketok mawon nek dawa. Nah, ngono. Eh setujukan kersane dawa. Nyingkar-nyingkur. Sing bawa sapa iki? Niki Mas. Kok ben tembangke ara. Ara-ara jumeneng sik, ara jumeneng sik. Sing putih. Bukas moro. Ara nika sing pojokan nika. Pojokan etane, etane. Nah, ini mangan tisu nih gue, ngarah nih. Nah, oh, alah. Nah, ini lo seneng lagu yo Mbak Ara ini lo. Ara Ara Kimochi, Ara Ara Kimochi yo ini. Ya ini? Iya. Ini dok cuma nengok. Bayo, bayo, bayo. Ini pasangan ideal ki. Jajal, anu lagi. Pelok Rono, Pelok Rono. Wah, lah kok dur sih wedok toh? Lah kok? Iya toh. Iya sih ini gila dong. Oh, lo lo nih. Wah, arah-arah aku serasa ngerangkul no. Badi, badi buah kucing tuh, Pak. Kucing tuh. Kangen lagi yo. Memperbaiki keturunan. Nah, memperbaiki keturunan. Nah, aku rodok cendek. Kini rodok dhuwur. Sampai dua anak sedengan. Ono. Jelek dua anak. Lah, kau nak untuk bujon dek? Untuk bujon dek, podon dek. Nak dua anak sama ini. Nak ngakon adus. Ayo adus, ayo adus. Mungkin robal balan, Pak. Mas aku coba iki engko sing bawa ben Mas. Nggih, selendam. Arah pengamat ya. Engko sing nembang sampean sak urunge nembang ngamati dhisik. Oh, nggih. Selendam kok iringan kaya apa? Kaya Marto Cin. Dol. Marto Cendol wis kentul-kentul. Gak aku wedi lek kleru aku. Nek ketoke gila ya langsung idoni. Mboten iki lek itu kentul ngriak. Ampun to, Pak. Kelet dilaki kaya lem altiku ora kenek. Lah, lah. Ya dehem sik dehem nyingkar nyingkur pripun swantene hebat hebat to bijine 80 sae napa sae sae yo sae napa sae niki sae sae napa awon sae sae napa sae sae budal kayak berangkat no mayit tuh Pak. Lho lah jarene sae kok ya.
Ben pilihane sae tok. Nek perkara swara ngeten iki pun biasa. Wira swara wis biasa, swarane lanang biasa, tunjukkan yang lain. Lah apa kok denglek? Lah apa kok ngono? Tiru sinden wayang ben suarane cilik. Timpoh dulu. Tiru sinden wayang. Wong dehen barang. Nggih. Rasane lega. Demla ya dadi cilik ya? Dadi cilik. Tenggorokan. Lega ngelek sego. Terus. Nyingkar nyingku. Eh kok kaya sindene Pak Anom Yarti sapa kene? Yarto. Yarto. Yarto, Pak. Yarto kok Yarti. Oke Yarto to. Tak kira Yarti. Niku nggih teknike niku. Teknike lenggah ngeten niku. Teknike piye? Swara ben iso cilik piye? Dalan angin diganjel tungkak. Oh. Angine gak mrobos, suarane cilik. Berarti anggere diganjel suarane dadi cilik. Cilik. Terus. Wiwitane nyingkar nyingku. Oh. Luar biasa. Lapo kok mabur? Lah mbok keploki kaya manuk dara. Maksud kanca-kanca ki gumun. Gumun, tidak usah tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Oh, sing arep nyawer ki sapa kok ya? Nek sing wis bar entuk kok. Ah, lho kae lho. Matur nuwun Bu Lili. Mriko Bu Lili, terima kasih. Jelali. Pajak 50%. Sing adek wong telu. Ayo. Piye caramu ngedum? Iki kan mok loro. Ah, iya. Nek awak dhewe iki wong telu. Wong telu. Dadi duit loro iki eman-eman yang ditugel. Tak buak ae. Lho, terus tak temok dhewe. Lho, iki wis sah. Tok-tok mani nemu ngono ya. Belit. Ora apa-apa. Dagelan lek ngesaki duit kek duite wong akeh. Pripun? Mulih iki biasane langsung step. Ya, biasane. Lilis-lilis setruk. Biasane ngono. Kalau apa mbok buat? Hah? Mbok buat lah apa? Lah aku timbang step. Eh, step rapopo tak ombeni kopi pahit. Ayo terus dah. Terus. Lho kok ngadeg kok ngadeg? Kok ora iso swara wedok? Ya iso ngadeg. Wong ngadeg ya iso. Saget. Waduh, dadi sing pas. Lah iku mau ora mbok ganjel. Ora usah diganjel. Lah carane? Dikempit. Wong ngono. Dikempit. Ngempit ngono carane. Heeh. Ayo kreatif kok iso ngempit bareng ta. Aku ndek iki tak kempit kok sewenep tem. Eh semua kempit kleru. Kleru iki. Wis dikempit dalan angin kayak kowe dudu dalan angin kok. Pengen ro. Bisa. Sesuk tak WA sak gambare. Gak usah paling yo elek. Paling yo kaya leng tikus kok yo. Leng tikus pripun sakniki sae bardo kula ukir. Sunate teng Jepara mriko. Ya. Dempet lego tenggorokan. Nah. Buar ngenteni to lingsam yen kek mutan eh tibake nek ngadeg yo iso suara nek dikempit suara beda nggih lek mbegar lanang Pak nggih lelampahan ya barang oh iya nek begar lanang kempet begar ambulan om malah kaya padakno ambulan malah kaya kok nembang urung tutuk kok goleki kamare iki lho kamar pripun dikit dolanan ambulan kuwi kamarmu to kuwi calone mboten ambulan malah kaya dolanane cah cilik jaman biyen sing teko balon niku sing biyen kuwi apik lho tapi anu jenenge engkek-engkek apik gawa muleh mbak tak gawa muleh ge dolan konan totetan totetan cara kono totetan nggih engkek-engkek Engkek wahing yang ngono kuwi. Itu kan. Engkek si panunggul patenono iku. Eh kuwi entek. Has. Lelak. Wen.
lelampahan kangka wuri. Suara lanang iso, suara wedok iso. Yes. Lah nek lanang campur wedok iso ora? Lho, jelas. Iso. Jelas iso. Piye lanang loh campur wedok po iso? Yo, lek kene upil. Lho kok upil kecil. Wo. Oh. Tak kira lek asin, bae kecil. Ayo lanang campur wedok. Hah? Lanang campur wedok. Campur wedok. Cek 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 cek. Ben penak yuk nyesuekno. Wah, deham deham ngono tenggorokmu senanu ambyar ambyar pripun? Kok deham deham terus jajal. Tresno tulus natyan ing gubuk asmara. Pripun? Bisa ta? Tresno tulus neh tresno. Tresno tulus natyaning sing tamakno cangkeme bolongane loro kok piye kowe asmara sing swara loro iso to kowe sakit to lanang iso wedok iso tresno yo tresno tulus natyaning gubuk asmara. Metu swara buta. Metu swara buta. Ana swara buta. Kowe lho kok ngewangi kono ki lho. He? Lah kan jebuk kowe nyilih swarane kene. Satusan. Wah dum-duman. Wah sampean mentik yo ora sida. Lah kok terus enek drakulane wah. Malah guyu. Mas aku kurang ngerti Mbak Probo sing muni. Apik apik apik. Kamu termasuk pelawak yang kreatif. Amin amin. Mugo-mugo kreatif terus. Amin. Ora nek enteke kreatif terus. Amin. Ora nek enteke ya. Amin ora nek enteke. Kreatif pokoke ora tanggapan yo kreatif, tanggapan yo kreatif. Nggih kula pun kreatif nganane pas wayah pandemi niku. Kenapa? Lho liyane do nganggur aku kreatif. Yang apa? Kerja apa kerja apa? Kerja apa? Ora usah kerja, Mas. Lah kok kreatif? Lho gelalah aku loro. Aduh. Loro. Loro kreatif lho. Lek perlu sing nemen kreatif kok. Kreatif njaluk ning rumah sakit to Pak kula. Stroke kreatif. Stroke. Stroke biatukmu ngono. Apa? Loro mah lho. Oh, loro mah. Lambung, lambung. Gampang carane loro mah tambane. Pindang mari. Pindah ning kidul omah. Kok iso pindah kidul omah iku lho loro mah. Loro mah. Pindang mah. Kula loro mah. Nyuwun teng rumah sakit. Heeh. Langsung diimpus seminggu Pak kula. Waduh. Lho, ngentekno dhuwit. Lho sakjane aku mung rong dino Mas langsung mulih, tapi aku njaluk seminggu. Lah nyang apa? Lah piye? Sedina ngoten tiyang desa Pak kula. Nah, kula lara kan otomatis tangga-tangga do niliki. Lagi hari pertama sakol tepak. Waduh. Pas tangga-tangga sak RT do nyangoni enten sing 50, enten sing 100, enten sing 20. Hari kedua sak trek. Yo nyangone 50, 20, 100 seminggu, Pak. Wah, kowe njaluk seminggu mergo mantuk ing rumah sakit Tobas and Mac kula. Edian itu. Ah, wong lara kok digo bisnis. Lah kowe lara apa piye? Lah nek kepentuk dhuwit carane aja lara. Lah apa iki malah entuk beras barang. Carane gampang. Carane piye? Sesuk kowe mulih, ya. Ning ngarep lawang kek kayak gendera putih. Karo baskom kowe terus mujur ngalor. Iku ora trimo dhuwit 2 juta, 3 juta untuk beras karung-karungan kowe bakale. Mati no aku. Ngarep omah kok kae gendera putih lho. Lho ben oleh dhuwit. Ben entuk dhuwit. Oleh dhuwit tapi kan tidak ikut menikmatinya. Lho kan enggak apa-apa. Tapi kan tidak ikut bermakannya itu lho, Pak. Sing penting kowe kan oleh dhuwit. Oleh dhuwit tapi gak ngrasakno. Masaku sik enom aja mati. Nah, ngoten iku ora. Nek perlu tak dongane sampean panjang umur, wong donya wis entek, sampean urip dhewe tingil-tingil. Lah, donya wis ra enek wong sampean dhewe. Tengil-tengil kok terus aku.
nak senyum karo sapa? Ya senyum karo awake dhewe. Ora sangga ngas awake dhewe. Gubuk asmara ya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, diramekke trang tutung dadi ing tuntak. Bliyek. Yo. Trang tutung. Dijogeti wong loro kaya ngopo? Yo, dong dong dong, bubuk asmara terus, oke.
Apa kuwi? Pecut-pecut. Niku senes pecut niku kethek mbetes. Suarane kok olehmu golek suara kok ora pas to le. Kudune sing kaya pecut iki. Lha apa? Kancane dipecut direkam. Niku mesti suarane suara pecut. Hukum cambuk no niku malah. Dalam? Malah hukum cambuk no. Mboten, hukum pecut. Mboten pecut. Pecut kali cambuk niku apa padha? Wis tok manut to. Aku manut nae aku timbang mumet. Jabi pecut karo cambuk ki padha apa ora? Padha. Rumah kula sami, Pak. Ketok nek pecut ki cara Jawa lek cambuk ki bahasa Indonesia. Oh. Yo jebule ngono tok. Jawa karo Indonesia ki padha apa ora? Benten. Benten. Bedane nang endi? Nek Jawa niki enten Jawa alus, enten krama ijo. Mas kediawan. Bedane nang endi? Lho, bedane teng bahasa. Nah, tok bahasa barang. Bedane nang endi, Tok? Bedane Bedane aduh komedian kok ora ngerti Jawa karo Indonesia. Lah jenenge ngerti tos? Jawa karo urung. Lah kono aku urung jawab ya wis. Balas dendam iki. Jawa niku mesti Indonesia. Lah nek Indonesia? Nek Indonesia di dalamnya ada Jawa. Ngono lho. Ngoten nggih. Nggih. Supaya dijawab ngono ae. Iya iya. Pripun rumane gubuk asmara apik mboten? Alhamdulillah. Kok apik mboten kok alhamdulillah iki. Sae. Nah, sae napa sae? Sing sae sinten iku aku? Sing sae. Cah iki lho, Pak. Rumahku aja awake dhewe kudu ndonga amrih panjang-panjang dan panjang. Amin. Umure kaya coki-coki dawa dan dawa. Coki-coki bae. Dan ala kok ngrembug jajane caci iki. Ora apa-apa, sing penting panjang-panjang seperti coki-coki dan juga bertumpuk-tumpuk rezekinya seperti biskuit Tenggo. Berapa ribu? Ratusan. Berapa lapis? Berapa ribu? Berapa lapis? Lah mutakon ki. Iya, iya, yo. Berapa lapis? Ratusan. Coba ki mumpung ana Cak Slentem karo Cak Pelok. Yeah. Nah, kae genti Resa, Resa, Res. Resa. Resa sampun sare dereng niku. Wah, ngombe di mic. Lekok. Si jenenge Resa Lawang Sewu. Nah, iki Resa. Ini jumenengo, sepatu sing dawa cah tunuk. Bling. Apa ora cetok? Apa kuwi mau? Sepot. Sepote. Okay. Sepot ngertos sepot mboten? Sepot niku nggih, ngene niku lho. Kleru sepot iki sing beliat ngono kae lho pisanan sepot. Iku sulot. Kulino kuwi ya sepot. Sepot niku ada kembang. Masa kowe gene beliat paling kowe kalahan. Aku lek ngomongke beliat ki tau. Tahu biliat ki isin aku karo koplak kuwi tak gawa ning tempat biliat sing mewah. Lah kok nyodok pisanan gacone ceblok ning mester. Ngisi di sini gledek. Kowe iki opo ngono? Akhire wong sak lingkungan do nyawang kabeh. Kowe iki kok teori niki nyodok ki mbok ya didelok. Lah kok makne nyodok deke poete lewat jedhek lah kok mumbul ceblok ning mester gacone. Kuwi padha karo wong ra iso lho plak ngono kuwi. Padahal amatir orang ini iki. Kurang profesional. Nanti pas bayar koin. Mas aku Resa. Nggih. Gawekno gelo ya. Nggih. Oke, sampean gelo to karo Cak Slentem? Gelo. Gelo sebabnya mboten tak tompo. Apa? Tak tolak cintanya. Ya, ya. Gembagus. Kayak tak sarana yang jodoh. Iki ngerti basa Jawa tenan iki. Gembagus. Bagus sih. Gemagus ki karo kemedus ora padha. Nek kemedus maksud aku kemedus berarti aku mirip-mirip dengan wedhus. Sewu mau lho. Lah ya kuwi. Lho.
Lah kok iso presis. Ilate bareng lek keter lho. Tembangin apa mau wau gelok nggih. Oke, yo disiarne cah bagus anu pelok, pelok siarno. Heeh. Nuwun kawula nuwun. Alah alah, wis tau. Wis tau. Iki wis tau kowe koyo MC Campursari. MC Campursari piye? Nuwun kawula nuwun wis tau. Selamat malam para hadirin dan hadirat. Alah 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 alah, kowe malah koyo MC pengajian. Wis tau. Wis tau. Good night ladies and gentlemen. Kaya di akademi yo ngene iku biasane. Lah kowe piye kowe kowe sing urung tau lho. MC sing urung tau. Yo baris. MC piye yo? Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho baris sampe nyanyi. MC opo? MC tugasnya apa? MC dangdut sing kondo-kondo to. MC tugasnya kondo-kondo. Lah yo sing MC sing beda karo liyane. Iki lho baris sampe nyanyi. Eh kuwi wong susah yo. Wong patah hati yo mas aku. Yo lagu nih gelo. Oke bro, satu lagunya gelo dikemas bareng Mbak Risa dengan satu musiknya Yokwi. Cakra. Cakra. Bu. Cakra budaya. Cakra budaya. Oke cok. Cakra wala. Langsung. Cakra wala ben giaglak. Cakra budaya. Berangkat cok. Di. Ding tak ding ng ng tak ding. Ayo to Mas. Ora iso to ngopo cah musik. Hmm, kowe lho teteli lho aku ketoke dhewe percaya karo aku lho. Masih bersama Cakra Budayanya Indonesia. Kali ini ada sebuah artis yang akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Gelo bersama Cakra Budaya. Alah. Malah nyumet udut. Ayo Mas. Sik to kowe iki wong apa duduk ta jane? Lho pripun? Nyiarne ngene tek ra iso. Lah pripun? Kowe roh iki apa? Cemolo. Iki kopo? Lho kok. Kopo? Kayu. Lah kok kayu wong karo kayu kok kalah to. Ngonekne ngono tek ra iso to. Lho. Lho. Iso kalah karo kayu. Bosok, bosok. Monggo kayu ki ra ndek pikiran. Ya iya. Oke, bro. Nengen di gon kunggul lei
Granit dan kampung. Gulu nih barang kayak tugel, gulung si Rai. Kayak Miko. Teklek-teklek ampuh. Sik dipoto lah kok dipoto action ini. Nah, dipoto sik. Nah. Sik terus tadi digoleki ditukokne ning toko sik dulu dinteni sik. Action sik ngono. Nek gak ana foto disambro bledek. Lah dinteni sik golek-golek terus tel sik. Sing pundi? Heh. Wonge sik lunga golek kamera. Yo lawas. Itu style ki lawas. Tunggale kodak. Berarti kowe ya tau dolanan kowe kodak barang kowe rumahku. Tunggale kelis. Nek wong muni kelis entek malah. Kowe mrikane dadak golekne kelis. Apik iki mau gelo. Gelo. Cilo. Ning dituk gentuk kok ya penak. Nggih, penak. Juga tuk gentuk. Lagi viral. Rumah saku. Coba nika njajal iki sebelum Mbak Proborin iki Krisnia karo sapa? Raras tak bareng ke. Engko Intan dhewe nyanyi ning buritan. Yo. Gentuk. Nek meneng ana kandang sapi ngono lho, Pak. Gini, iki Raras karo Krisnia nggih. Nah, kene jumeneng kene. Sepote apa ya iki? Tok gentuk. Sikok bagi duo, sikok bagi duo lho. Engko tuman engko. Sesuk golek neng saiki untuk neng ngono. Lho, mulai gendeng kene. Trotak. Buat Pak Eko, Mbak Lili, selamat pagi. Keluarga besar, Mbak Darus. Enak kaya tari Bali lho, ini kok kaya upin-ipin gak? Loh, aku kan melu-melu sampean tuh, ya Allah cowok ini kok kaya ambon tuh rumah saku. Bucah apa? Bucah ngelodok. Bucah ngelodok kaya ambon, ya Allah. Ini lengan apa biteng, lu tak kempet ilang. Bayang, wih kok ceklek lho Kris, nek ceklek gue yang sangkal putung. Dikempet gini malah kados nganwe pak, pring petung karo carang. Rumah saku. Gua mulai mbak asem-asem no mah. Mas aku. Wih gaun mulai ngedulan anak-anakmu. Gaun mulai Kris. Gaun mulai. Gak ngono. Susuk ngedulan anak-anakmu. Digendang. Lengen gendang gua Kris. Lengennya kali pupu kulo. Iya apa pupu. Iki hasilnya sih. Gede lah pupu. Pupu nih sampean kecilian sama nih. Lu terah tak cilik no. Ngono nak lungo-lungo. Kalo keri le cilik. Hah? Malah praktis lu mbak. Lah kok dagelan kok dilewek ki lho. Jantel kok dilewek aku mripate mundel. Rumahku. Mbon ambon. Ambon iki sapa ta ambon? Oh. Ambon iki kok. Oh, kae. Iya. Aku telok ambon. Ya Allah tangane cowok ini. Rumahku ora cetha. Cilik tapi kan lho. Coba iki jajal ngatur tembangan wong loro ya. Ana siji antarane loro ana lali janjine, ana tembang kangen. Kira-kira sing ndi? Tembang kangen. Tembang kangen ya, Kris. Nggih. Nah. Diaturi sapa sampean? Damel Bapak Eko. Ya nek Pak Eko gelem nek ora. Purun nggih, Pak. Purun. Tasih semangat Pak Eko. Tasih semangat Pak Eko nggih. Ayo pagi kok. Bu Lili. Niki nggih Pak kula disanjak niku. Napa? Asal dawuh saking Pak Eko. Nggih. Agem sedaya para rawuh ingkang napa nonton ringgit dalu menika ngantos sak rampunge, syukur-syukur ngantos tiang bungkar panggung. Niki kok tesih nenggane teng mriki yang sel hadiah, Pak. Hadiah apa? Karipan. Hadiah karipan iki lho. Kuwi ora hadiah ya, kuwi pancen penandang sing kudu dinyangi ketika melek. Ya lagune tembang. Nggih. Kangen. Ya digendrapi kok kono. Joget sampean. Aku joget. Heeh, anu. Ya tambah kangen so
kok sawi ra tau cetok manuku. Tengah-tengah. Cuwi ra tau petok ya petok pisan ning Facebook ae ya. Ya Allah, bangkeane cuwi. Ora kok. Wis niki aku gumunan wis kok. Aku rumangsane golekan ngono apa piye ya? Iku pacet ngkek-ngkek ngene. Lah kok wong ora ndek daging blas. Jane dagingmu nang ndi to? Eh, wingi tak gadekno. Masak. Banting-bantingan po enak. Banting-bantingan. Lah iki siji kok bareng apa? Slentem nak kurang daging ya kok aku kean daging. Lah, sampean tak transfer daging gelem? Wene ono, Mbak. Heeh, sesuk ya nyawaku. Ngono. Heeh, nyawaku seminggu sampean gedhi. Gelem adem, gelem. Dintomne tawon buritan ki lho. Gedene gedhe glonggongi. Yo, temang kangen. Yo. Wayah wengi udan krimis ra uwes uwes banyu kang tumetis dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tatapan batuk nandangunya rino bagi yo ana Krisna ana Larasung bangi tembang kangen unjuk aja dulur ingkang mapan wonten ing Mulyarejo ya nggih. Apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang tangan aku iki lek ceklek lho sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa Lewat
kawin Mbak Krisnia kalian Raras. Loh, iki ngene cah bagus. Nggih. Kowe iki joget yo apik. Matur nuwun. Terus nembang yo pasis. Jan rumahku muga-muga sukses. Wis amin, amin. Wis rabi apa urung sampean? Alhamdulillah. Alhamdulillah iki wis paurung. Wis paurung. Payokno to Mas, Mas. Ya tak dongak-dongake payu rabi. Aja nganti ora payu mesak lho. Wong ora payu ki ra penak. Niki rencana wingi nak dereng payu-payu tak idirno, Pak. Oh ya wis. Lah dhek tunggale teh botol iki. Masane iki lho. Iki ana pundutan saka Singakuan Dalem, Pak Eko. Mesake anu, Gus, kemu lho. Demit apa iki? Apa yang merasukimu? Demit randulit setan radoyan merasuki. Terus karungku cidra telu, Plak. Cidra telu ingat? Oke, cidra telu ben ditembangke Mas Margono. Ngaten. Lho. Nek diwehi terus dipamer-pamer iki jenenge wong cara anune ninggalke tata susila. Wong sombong. Biasane mulih lara nemen, ngono lho. Kelar ku tuku tombo berarti. Kelar ku tuku tombo. Ampun ngoten to, Pak. Mboten. Ngeten ya bagus. Sipun. Matur sembah nuwun rawuhipun, kapan-kapan pinanggih malih. Matur sembah. Titip salam kagem abahe nggih. Nggih. Weling kula dateng menyang aja ado-ado karo abahe. Nggih. Wis sak ora-orane dimaremke penggalihe ben panjang yuswane. Amin. Kan nembe ulang tahun to menika. Nggih. Alhamdulillah kaping. Muga-muga panjang umur sehat walafiat kaping pira? Swidak tiga. Wis seru, wis seru. Nyang apa mok duda iki nyang apa? Nyanyi wong kono winganane yo ngirim video lho. Aku iki wis roh kok yang dadak rumah saku kok lor sedulur ki ngono kuwi. Ya juga terima kasih lepat nyuwun pangapunten. Kula tentune nggih kata salah kata lepat. Ya sik salahmu panjenengan oke, lepatmu panjenengan oke, njaluk ngapura karo sing gawe urip aja njaluk ngapura karo aku. Wis pokoke matur nuwun matur nuwun. Matur nuwun dumateng sedaya ngarep ngewehi wis diwehi apa karo kok matur suwun. Lah iki Mbak Lili lah aku ngewehi apa ning kowe kok. Alah mau kok ngguri ngono lho. Rumah saku. Wis pokoke matur sembah nuwun sanget. Iki nduk Probolini matur suwun ket mau roh jogetmu dek mangani drijine dhewe. Saking gemese. Saking gemese sapa ngerti sampean kena diadahi cepuk digomule ngoten. Nggih matur sampun griya-griya matur kecandak muga-muga Pak Eko sak keluarga Mbak Lili kabeh tansah pinanggih seger kewarasan. Amin. Kasembadan sing dingayuh piantune blater grapyak semanak muga-muga tak dongake iso dadi pangarsa. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Sewang-sewangan sowan ngersane. Iya ini Semar. Terima kasih Cang Ayu. Oke. Iya ini Semar, bangun layangan dulu. Oke.